Bismillahirrahmanirrahim. Yusanu, lagi saya. Bismillahirrahmanirrahim. Yusanu dan sunahake alal kifayati ngatasi sunah kifayah. Alal kifayati ngatasi sunah kifayah. Wayahsululan hasil apa adan? Fi fi'lil ba'di kelawan oleh nglakoni sebagiane wong muslim. Fi fi'lil ba'di kelawan oleh nglakoni sebagiane wong muslimin. Dan sunahake apa adzanun adzan wa iqamatun lan iqamah. Apa adzan wa iqamatun lan iqamah li khabari sahihaini kana hadise Imam Bukhari Muslim. Li khabari sahihaini kana hadise Imam Bukhari Muslim rubane hadis idza hadarat ing dalem nalikane wis tumeka. Idza hadarat ing dalem nalikane wis tumeka apa as-sholatu waktune salat fal yu'adzin mongko becik adzana lakum krana arai sira kabeh sapa ahadukum salah siji sira kabeh sunai mau lidakarin kedue wong lanang walau sobian senajan iku bocah cilik munfaridan tur apa jenenge wong kang ijen maksudnya salat dhewe munfaridan tur wong kang dhewe salat ijen terhalih wong kang salat ijen wa in sami'a senajan ngrungu sapa niku zakarin kena apa muadzin yo kena adzanan ing adzan min ghairi saking liyane zakarin sing paling cedhek ya kono min ghairi saking liyane zakarin alal mu'tamati mitut kol kang den gawe tetanggenan sunah entah itu salate dhewe ora jamaah sunah adzan ataupun sing melakukan muadzine cilik gak apa-apa walau sobian gak apa-apa maksudnya sobi sing neng kene iki ora sobi sing napa sing urung tamyiz sobi sing mumayyiz ya asline tapi kadang enek toh apa jenenge wong tua ngajari apa anake kon adzan ngono kae enek tapi ya setidaknya iku cara dirungokke iki wis dilatih dhisik kan maksudnya aja kon adzan sik apa jenenge bedru kan masakne sing ngrungokne maksudnya pun masih sobi tapi dikon latih ngene gak apa-apa tapi maksudnya ben gak semisal asyhadu an la antara Allah karo anna niku dibolak-balik untuk hayya 'alas shalah dibolak-balik kan maksudnya ilang sunan. Nah, gue nek persyaratannya apa wae adzan. Maksudnya pun gak apa-apa belajari cah cilik gak apa-apa. Sobi yo gak apa-apa, tapi sobi sing mumayyiz. Makane neng kene gak oleh adzan iku wong apa? Wong junun wong edan gak oleh. Utawa sobi sing urung tamyiz gak oleh. Utawa adzan tapi wongnya mendem. Nah, akhirnya kan minggu mesti murat marit lafate gitu. Adzan tapi wongnya mendem. Iku wis murat marit niku kan. Lafate kan ra sadar. Wong sakron niku kan ra sadar. Mambengi ditempeleng wong ya sadar, jarene sira lara, tapi isoke mbuh bar sadar wis mbuh. Ngono kuwi jarene ngono jan. Berbeda dengan apa jenenge wa in sami'a adzana min ghairi, maksudnya meskipun toh kadang dia sudah mendengar wong ning kono kan adzane oke, nek sing adzan masjid, adzan musala gak apa-apa. Musolane adzan dhewe enggak masalah. Meskipun sudah mendengarkan adzannya orang lain enggak masalah. Naam ya bener wa insamnya pun lima fi syarhi Muslim. Jadi menurut syarah Imam Muslim berarti betul meneh. Insamnya naam ya bener insamnya.
In sami'a lamun krungu sapa muadzin. In sami'a lamun krungu sapa muadzin. Masuk. Monggo. In sami'a lamun krungu sapa muadzin. Adzana jamaati ing adzane jamaah. Wa arada lan ngarepake sapa muadzin. Wa arada lan ngarepake sapa muadzin as-sholata ing salat. Mahum sartane jamaah. Mahum sartane jamaah lam yusannu mongko ora den sunahake apa adzan. Lam yusannu mongko ora den sunahake apa adzan lahu kedue muadzin. Al aujah menurut aujah sunai mau limak tubatin sunah adzan limak tubatin krono salat fardu limak tubatin krono ginawi salat fardu sing pinamne limak tubatin krono salat fardu walau faitatan senajan iku salat kang qodho pot atau satu walau faitatan senajan iku salat kang qodho kan pernah kan niku hadis sapa Kanjeng Nabi nate to kali sahabat pas perang napa? Sing dek pelajaran kapan? Nalikane subuh-subuh dilelah napa? Kabeh tangine kodokan, maksudnya subuh kodok. Akhirnya merintah Bilal, sahabat Bilal azan ono, masih kodok. Jamaah ya sunah, tapi adzannya ya sunah. Adzannya ya sunah adzan. Tapi engko beda meneh. Kasus saumpama enek ku cara salate double piye? Salat double apa? Kadang enak toh salat jamak kan double. Ya. Salat zuhur asar. Terus enak salat enggak enak salat sing mutawaliyat. Enak kalane sampean apa jenenge misal apa jenenge? Qodho zuhur karo ada asar umpamane. Nah, semisal salat ini. Nah iki piye? Adzane siji apa loro? Nah. Enak pembahasannya. Jadi lek cara salat jamak iku adzane pisan apa pindho? Nek iqomahe sunah pindho. Nek adzane sunah pisan. Nggih enten pembahasan. Adzane mangga pisan tapi iqomahe pindho. Bicara sampean perjalanan musafir iku iqomahe pindho tapi kadang wis keadaan langsung iqomah. Sunah. Bismillahirrahmanirrahim. Walau faidatan. Duna ghairiha ora liyane maktubah. Duna ghairiha ora liyane maktubah. Kasunani kaya dene pira-pira sunah. Kasunani kaya dene pira-pira sunah. Ora sunah salat rawatib qobliyah ora sunah dan wa sholatil janazati lan salat jenazah. Wal mangdurati lan salat kang den nadari. Maksudnya maktubatin niku dijelaske maktubah sing niku lho napa sehari 5 kali niku lho mboten maktubah kan maktubah kan den fardhuake lah mandurah ya kok den fardhuake lah nadari nazar kan malah dadi fardhu to lek cara den nadari kan malah dadi fardhu niku mboten di sunah maksudnya maktubatin iki salat sing fardhu niku lho fardhu 5 kali ini pun walau iktasara lamun ngringkes sapa man ala hadima ing atase salah sijine adzan karo iqamah ala hadima ing atase salah sijine adzan iqamah linahwi baiki waktin kronos badane rupake wektu wektune karek 15 menit gadan iqamah terus jamaah iki gak nyandak umpamane fal adzanu mongko utai adzan iku aula luwih utama bi kelawan iktisor dadi adzan tok wae iqamah mboten umpamane gak nutut misal nutut wa yusannulan den sunahake pun wa yusannulan den sunahake apa adzanani adzan loro isubhin krono apa jenenge salat subuh isubhin krono salat subuh apa jenenge wahidin kang siji qoblal fajri ing dalem sadurunge salat fajar wa akharu tai adzan kang meneh iku ba'dau ing dalem sause fajar lek ngene iki salat apa adzan loro ngene iki ngene sampean sik enek gak ngene iki adzan sing wektune apa jenenge adzan subuh sijine semisal jam 12 bengi sijine ya manjang wektu subuh lho ba'da fajar sotik ngene sik enek gak apa enek sik enek aku wis gak pati numoni lek ning daerahku. Tapi memang ada sebagian memang seenten sing adate kalau jam 12. Karena zamane Kanjeng Nabi niku enten. Dados lek cara adzane subuh niki napa adzanani fi subuh niki sunahe muadzine loro. Nyapa kok loro? Karena ben bedane antara
Ngene iki memang enek sirine siji engko nunjukne oh iki cek manjing wektu sahur lek adzan pertama. Zamane sahabat ngoten niku. Mungkin sing adzan sing kedua oh iki subuh berarti gak oleh mangan umpamane kanggo wong sing napa salat apa jenenge poso nyaur poso atau apa poso Senin Kamis dan sebagainya. Berarti adzan sing pertama memang sahabatnya beda. Umpama sahabat sijine sahabat Bilal, sijine sahabat Ibnu Ummi Maktum sing itu memang niteni. Jadi sing awal niku sahabat Bilal semel jam 12 niku sahabat Bilal. Oh iki adzan sik jam 12 urung subuh. Sing Ibnu Ummi Maktum niku jam subuh bener subuh. Nah kuwi. Lah iso ngono lek iso. Ben beda nih. Andai kan gak enak gak apa-apa. Sunah. Linahwi bun. Fa'inik tasoro cara gak iso nglakoni loro piye? Fa'inik tasoro pasti yang lebih. Lamun ngringkes sapa wong utawa muadzin. Fa'inik tasoro mung lamun ngringkes sapa muadzin fal ulama kang luwih utama iku ba'dau ing dalem sause fajar shotib. Iku ba'dau ing dalem sause fajar shotib. Wa adzanani pun. Wa adzanani sing api ya panggah ya sing kuwi lho. Subuh adzane subuh biasane. Wa adzanani pun. Wa adzanani lan adzan loro. Lil Jum'ati krana salat Jumat. Lil Jum'ati krana are salat Jumat. Lil Jum'ati krana are salat Jumat. Ahaduhuma utawi salah sijine adzanani iku ba'da su'udil khatibi ing dalem sause munggahe khatib iku ba'da su'udil khatibi ing dalem sause munggahe khatib al mimbaro ing mimbar. Wal akharu tawana iku alladzi adzan qablau kang tetep ing dalem sadurunge su'udul khatib. Jadi adzan sing ijba zamane Kanjeng Nabi, zamane sahabat Abu Bakar, zamane sahabat Umar niku adzane namung setunggal mawon. Adzane Jumat niku napa nggih nalika niku lho. Apa khatib munggah mimbar niku lagi adzan. Terus akhirnya zamane sahabat Utsman enek jenenge Ahman Ahdasa cara-cara ibadah apa jenenge memperbarui tapi Kanjeng Nabi nggih mendel mawon. Nyapa? Jadi krana wong sing Islam semakin banyak, akhirnya lek gak enek pemberitahuan sebelumnya, akhirnya wong-wong do gak pati gelem adzan, akhirnya sahabat Utsman itu mengusulkan selain apa? Membukukan Quran dadi Rasul Utsman lho. Sahabat Utsman nggih niku pencetus napa niku adzan nurun. Adzane kalih malah. Niku sahabat Utsman. Dadose sahabat Utsman niku sing selain apa? Al-Qur'an niku sing dikumpulne dibukukan dadi Rasul Utsman niku kalih napa? Adzane Jumat niku. Karena menungso semakin akeh kok nek gak di warning awal-awal karena hajat niku ben oh iki lho adzane kok loro lah kan Jumat to lek lintune kan dhuwur siji tok to lek dhuwur siji tok lek Jumat kan kalih makane sahabat Utsman wis adzane ditambahi sadurunge Jumat nggih maksudipun saderenge khatib munggah wi ben wong-wong siap-siap ado siap-siap lek dagang yo nang dagange dilereni lek sing ning sawah yo tani ini dilereni napa mawon akhirnya ngoten niku banget tak pikir-pikir ya bener aman aku lho nanti lho teng daerah niku gunung azane namung sepindah tok dadi kadang gak ngerti maksudnya nyon sewu maksudnya akhirnya apa yo cara wong niku sing jamaah malah sithik jamaah Jumat ronone yo azane bisa langsung khatib munggah kan kadang wong rung siap-siap akhirnya nah serampung khatibe wonge gak nyandak akhirnya salat zuhur makanya yo bejo banget adzan pun rata-rata adzane kalih pun innama ahdatsahu angin mestine ngenyar-ngenyari ing akhir iki termasuk bid'ah hasanah innama ahdatsahu angin mestine ngenyar-ngenyari ing akhir sapa Utsmanu Sayyidina Utsman radhiyallahu anhu lama kasura ing dalam semangsane akeh sapa annasu menungso ing dalam semangsane akeh sapa annasu menungso fastihbabu mongko utawi sunai akhir fastihbabu mongko utawi sunai akhir iku indal hajati ing dalem nalikane hajat iku indal hajati ing dalem nalikane hajat kanta kofa koyen no kandhet kanta kofa koyen no kandhet apa jenenge apa khuduruhum hadirinas
apa khudurum hadirinas alai ingatasi akhir. Jadi cara wong iki cara geleme Jumatan mergo ndelok si adzan iki adzan Jumat. Kadang Jumat wae padha wae yo. Kula ya kadang sok lali yo Jumat kadang. Duh, kayak adzan apa kayak umpamane. Oh, adzane pindho. Dilingne. Oh, ini Jumat. Menungso ngono kuwi. Sama neng pondok aku yakin jelas sadar banget wong. Neng pondok iku biasanya enek kegiatan apa? Bersih-bersih napa-napa Jumat kan penak. Neng omah kadang wis mikir dunya akhirnya kadang sok dinoe lali. Tanggal piro wis lali. Moro-moro wis tuwa. Lakana. Kan tawaqafa. Wa illa lamun ora tawaqafa lakana mongko yekti ono. Lakana mongko yekti ono apa al iktisaru ngringkes. Nyendek alal itba'i ngatasi derek tindak lampah. Alal itba'i ngatasi derek tindak lampah iku afdolu. Iku afdola ya lakana iku afdola luwih utama. Iku afdola luwih utama. Iku afdola luwih utama. Wasunnah lan den sunahake. Sekolah iki enek 2 minggu enek gak? Apa cek sewulan kira-kira? Lek sing apa? Aliyah ini kan ini terakhir bulan Mei ini terakhir dong ya. Lek cara Mat Ali kapan terakhir? Ujiannya kapan kita? Juni, masih Juni. Ini sih sebulanan lah paling. Wasunah lan den sunake. Opo ayu adzina yen to ngadani sapa man. Lil ula maring ini. Lil ula krono salat kang awal. Faqad halih bloko min sholawatin saking biro salat. Min sholawatin saking biro salat tawalat kang nuli-nuli apa sholawat. Kafawa itin kaya dene pira-pira salat kang pot. Dadi duwe salat qodho enek pira ngono. Wong wedok biasane qodhoke sampe pira? 5 apa 6 apa kadang sampe pira. Sampai tumbuk-tumbuk pira. Wakeh. Sunah iki adzan sing awal tok tadi. Wa sholatai jam'in lan salat lorone jamak. Wa faitatin lan salat kang qadha. Wa hadiratin lan salat kang hadir. Dakhala kang musmanjing apa waktuha waktune hadirah. Qabla syuru'ihi ing dalem sadurunge tumandange niku wau. Qabla syuru'i ing dalem sadurunge tumandange man. Fil adzani ing dalem adzan. Wa yuqimalan wa ayu adzina wa yuqimalan apa jeneng iqamah sapa man. Wa yuqimalan iqamah sapa man likullin krana saben-saben siji minha saking sholawat il ittiba krono derek tindak lambai Kanjeng Nabi. Il ittiba krono derek tindak lambai Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku nate jamak maghrib isya teng Musdalifah adane setunggal iqamahe ping kalih sami niki. Padha sampe safar ya kuwi adane siji iqamahe loro. Pasunalan den sunaki opo iqamatun iqamah liungsa kedue wong wadon sirron halih lirih wa khungsalan wong mandu krana adzan iki memang napa cara syariat ini ku napa damel napa wong sing suarane banter maksudnya wong jaler lah wong wedok iku lek cara adzan ora pati disunah apa mboten disunahke adzan karena khawatir khaufil fitnah. Lek enek ajnabi wong liya fa in adzinat menglamun adzan sapa niku ungsa adzan lin nisa'i krana pira-pira wadon pondok putri dhewe sirron halih
sirron halih siri to lirih lam yukroh mongko ora den makruhake apa adzan. Lam yukroh mongko ora den makruhake apa adzan. Maksudnya sirri niku mboten bisik-bisik niku mboten yo adzan tapi ora banter to. Speakere mboten speaker napa? Owano mboten ya cukup ning pondok itu utawa yo suarane mboten terlalu banter nemen. Lam yukroh. Aujaron utawa halih banter. Aujaron utawa halih banter ya haruma mongko haram apa adzan. Haruma mongko haram apa adzan. Wong wedok iku apa jenenge disetel apa rata-rata suarane napa sirri rapati banter kok enak wong wedok suarane banter berarti napa khariqul adat ya to wong wedok suarane banter berarti apa khariqul adat wong wedok apa jenenge semisalkan enek to apa dempal kayak wong lanang lah wi rada khariqul adat gak perang mati feminim ngomong enek to enek sing apa jenenge sereng barbelan apa piye kadang enek to ngebrok wong lanang yang guling wae enak hati-hati ya wae nata kasta apa kasta tertinggi wayunada lan den gawe ngundang wayunada lan den gawe ngundang li jamaatin kana jamaah masyru'atin kang den lakoni fi naflin ing dalam salat sunah fi naflin ing salat sunah ka'idin kaya riya id wa tarawih halan salat raweh wa witrin lan salat witir ufrida kang den apa jenenge dhewekake utawa den ijekake apa witir maksudnya disendirikan ora bareng raweh ufrida kang den ijekake den dhewekake apa witir anha saking taraweh di Ramadhana ing dalam bulan Ramadan wa kusufin lan salat grana apa as-shalatu jami'ah lafat as-shalatu jami'ah kena as-shalata jami'ah as-shalata jami'ah atau as-shalatu jami'ah as-shalatu jami'atun atau as-shalata jami'atan. Jadi ditarkib mubtada khobar ya kena tarkib ighra ya kena ighra apa jenis mengira-ngirakan fi apa fi'il amr uhuru as-shalah jami'atan hali jamaah binasbi pun binasbi kelawan maca nasopi as-shalah ighra'an hali den tarkib ighra wa raf'i lan rafa'i as-shalah mubtada'an hali dadi mubtada jami'ah binasbi kelawan maca nasopi jami'ah binasbi kelawan maca nasopi jami'ah halan halih dadi hal wa raf'i lan rafa'i jami'ah khobarun halih dadi khobar lil madhkuri kedue apa jenenge lafat kang den tutur lil madhkuri kedue lafat kang den tutur ya iku mau as-shalatu jami'ah as-shalat wa yujri ulan nyukupi apa as-shalatu as-shalah apa as-shalata as-shalah ai uhduru as-shalah as-shalah wa halumu lan rene sapa sira kabeh ila sholati maring salat dilek cara apa arepe biasane no salat usuh salat id mek as-sholatu jami'ah mboten adzan mboten wayukrahu makruhe wayukrahu lan makruhake apa hayya 'alas shalah meskipun maknane napa hayya 'alas shalah niku meh sami to mari kita apa hayya 'alas shalah madhepo sira 'alas shalah ing atase shalah jadi mari kita dirikan salat ini padha ae jane maknane tapi niki teng mriki makruh krana mboten enten apa tuntunane wayam bagi lan sayukjo apa nadbuhu sunah ini tak inda dukhulil waqti ing dalem nalikane manjinge wektu wa indas sholati lan ing dalem nalikane salat liyakuna supaya ana apa nida iku naiban kang ganti anil adzani saking adzan wal iqamati lan iqamah
wa kharaja lan kejaba biqauli iklan pengucap ingsun rupane ijamaah apa ma salat la yusannu kang ora den sunahake fi ing dalem apa niku wau apa al jamaatu jamaah wamalan perkara fu'ila kang den lakoni apa ma furada halih ijen binaflin ngeten binaflin lawan dawuh nafal apa mangduratun salat kang den nadari wa salatu janazatin lan salat jenazah ya ora sunah ora sunah adzan ya ora sunah as-sholatu jami'ah mboten salat yang sing dinadari atau salat jenazah wasyurito lan den syaratake fima ing dalam adzan lan iqamah ai fil adzani tegese ing dalam adzan wal iqamati lan iqamah apa tartibun urut-urut tartibu tegese urut-urut al ma'rufu kang den weruhi fihima ing dalam niku wau ing dalam adzan al iqamah il ittiba krana nderek tindak lambai Kanjeng Nabi ya fa in akasa mongko lamun malik sapa man asyhadu anna muhammadar rasulullah asyhadu alla ilaha illallah hayya 'alal falah se enek to mbah-mbah sing nuki biasane kadang layaduru kok layaduru sih fa in akasa walau nasian senajan iku wong kang lali ya lam tasihha mongko ora sah ya bos tayu lam yasiha mongko ora sah wa aksun walahu lan iku keduiman al bina utawi nerusake alal muntadimi ing atase lafat kang runtut minhuma saking adzan dan iqamah walau taraka lamun tinggal sapa man ba'dhuma ing salah sijine adzan lan iqamah yo ata mongko nekanono sapa man bihi kelawan ba'dhuma ma'i i'adati ma sartane baleni ba'dahu kang tetep ing dalem sause ba'du cara sing ditinggal asyhadu alla ilaha illallah semisal engko ditambahi meneh karo nambahi wawilaun memang wong niku nek gak tau adzan kon adzan nu kadang ya grogi kadang iso mula malejane ya apal pas biasanya tapi nyekel mic niku wong niku kadang nervous memang wong nek gak biasa nyekel mic niku nervous ora usah kok adzan sampean kon sambutan ora tau nyekel mic mesti grogi nek gak biasa tenan makane apa jenenge wong nyekel mic wong maju ning ngarep ketika ada napa enek latihan napa jamiyah atau apa ning ngarep ngono kuwi wis lumayan niku mental menghadapi seseorang sing ngono karena abot nggak tahu nyekel mic bisa langsung kadang keringete kotos-kotos iso kadang iso semaput kadang tahlil iku lho iso salah tahlil iku salah karena ya suwi ra tau nyekel mic atau gak tau nyekel mic belas nyekel mic makane apa jenenge kula niku teng pondok jangan belajar kitab Fathul Mu'in belajar kitab tasawuf, kitab fikih, kitab nahwu niku mboten enten kula mbiyen niku estu
duwe gadah anak pertama, piye iki carane mengurus napa ari-ari niku lho. Nah, berlairan kan bingung. Iki piye carane mengurus ari-ari. Karena nyun sewu, macam-macam ulama niku macam-macam. Eneng Indonesia ari-ari niku biasanya diadain napa? Kendil. Adane kendil dikai kembang dan sebagainya terus dipendem macam-macam. Enak sing derek ulama napa Yaman utawa Timur Tengah niku biasanya napa diklintiraken teng kali. Jadi penak niku lek tengah kali. Kalau rumah sakit cemplungne berantas kan beres. Serara mikir nih ya. Paling penak tak mikir tangan. Lah kula niku awal-awal nih. Wis Masya Allah bojo kula yang dilalah operasi, orang normal operasi itu dereng rampung kula jika ini kan wangsul. Dan kula bingung, ya Allah, untung kula kemutan. Bingung kula aman goleki to gak enek. Tata cara merawat ari-ari ora enek ning kitab ora enek. Makane ya Allah. Kula niku makane pengalaman niku wong niku tenan. Lek duwe ilmu cek kena kitab dibuka nang ngene dilalah ijazah niku. Dilalah kula gak ada ijazah. Kok guru kula mbiyen kayak tahu. Niku anu, yo tata carane ngoten. Emang yo penting niku, penting. Niku nyun sewu. Wong nganggo wong lanang maksude. Niku mbok takono kadang bapak kula lali, an piye carane rada lali wong jenenge mbiyen duwe anak terus suwe ra duwe anak kan yo bingung lali. Niku anu, akhiripun kula anu tak waca bukune meneh ternyata nyun sewu nek cara awake dhewe melok yo adat Jawa, adat wong apa jenenge ulama-ulama sing yang Jawa itu biasanya nyun sewu itu biasanya kudu ari-ari niku resik. Jadi lek ngumbah iku lek iso sampai darah-darah wong kula ngoten ya Allah. Kula niku nyun sewu. Kula iku rada duwe apa mental lek kena wedi darah rada gaman kudu. Darah kula iso medun. Iso kadang meh kudu mak ngliut ngono. Jadi kula niku ya Allah, enek ari-ari sing darah akeh ngono kadang ya. Bismillahirrahmanirrahim aku ngresiki. Ngono ya rada ndredeg misan tangannya rada ngurung tau. Nah, karo darah memang kronone rada trauma karena bapak kula mbiyen tau kebacok niku roh darah sik jaman cilik aku akhire niku lho enek wong tabrakan bareng nyuwun sewu enek wong kecelakaan kan rada wedi lho maksudnya memang ini apa roh darah memang. Nah niku tak rawesi niku teng kitab niku anu nek tafaulan niku ben bocah iku resikan ora koproan nyuwun sewu ya nyuwun sewu. Ora koproh ora gawangan cara ngaku lagi. Berarti tak pikir-pikir ya bener dong anakku itu cara kadang ya ambine teles apa ngono. Kami sedina iso ganti papat ping 5. Ping 3 adenge mumet ya Allah niki cuciane oke ya Allah. Saya jane saranku jane penake cemplungne no. Cemplung napa? Kali ini. Nah, ini poe nak berantas kali apa nih cemplungne blung wis muga-muga. Tapi mbuh, kok mek mikir ya ngene. Iya nek kadang wong Jawa nih ojo ala kadang ngoten yen kok nek ngubur aja jeru-jeru engko gare jodone angel kok iso-iso wong Jawa ngene. Lah kula mikir ya ngono, iku lek diklintirne ya toh. Iya nek kok berantas nek kok teko laut ndi sampai teko Afrika no gek jodone piye angel ora kadang. Ketemu ora. Kula mikir ya kadang tapi yo gak kenek ngono kula kabeh mek gur guyon ngene tak mikir. Mane niku diresiki tak resiki kula wudu tak wacane tapi ora nganggo jimat kaya wong Jawa-Jawa ini mboten tak wacane kitab wae tak wacane mukadimah Fathul Qorib mukadimah Alfiyah napa sok terusno le nang tak terusno kan batur iki padha wae ngandani bocah to terusno sok nek ngaji ngene ora biasanya wong Jawa mboten diwacane apa kingko mbok nggih surenan ya biasane enek jungkase iki gopo batin lho enten apa nih enten pulpene enek petelote enten kocone waduh iki nek wong wedok seneng ngocang tok iki wae niku masyaallah makane enek silete barang iki gopo silete kula angen-angen ribet ya kadang tapi yo gak apa-apa tapi kalau kalih niku tak pendem kabeh mboten tak cemplungne berantas tapi memang enten niku makane niku gak enek nang kitab, gak enek golek itu. Aku makane tangan ya Allah, iki gak enek nang kitab. Sampe nek kepepet ini kudu ngumbahi resik sing ngumbah ya mbok arepe mendem wudu, mendem wudu. Selek iso penteleng ngono.
ben engko anakmu ora napa ora pati maneni lek sampean apa jenenge lek mendem lek ngarani lek mendem niku karo mbok sawang kalem ngono tak anakmu gak wedi mbok pilih itok gak wedi sampean mbok pilih itok berarti sampean lek mendem niku karo rada di penelengi no ben karo bapake rada wedi lek karo ibuke gak apa-apa ora wedi. Bismillahirrahmanirrahim. Wawilaun bon wawilaun lan nuli nah bon wawilaun lan nuli baina kalimatihima ing dalem antarane pira-pira kalimah ini wa adanan iku mah. Naam ya bener wawilaun nuli la ya buru ora bayani apa yasil kalamin kidee kalam wasukutin nan meneng alhamdulillah pas adan acing alhamdulillah ngono ora apa-apa tapi aja banter-banter mbok kayaknya speakernya badan ya rada kalem-kalem rada didoni ora apa-apa alhamdulillah gak apa-apa yasiru kalam gak apa-apa walau amdan senajan iku nejo misal wae bajing ngono wahing gak demone wahing kadang ya sing adan kadang lejing ngene wayusan pun wayusan tapi aja dikekne speaker iki piye to adan wayusan pun wayusan lan den sunake apa ayah mada yen to muji sapa man sirron halih ligri sirron halih ida atisa indan malikane wahing sapa man wa ayu akhiralan yen to ngakhirake sapa man Rodas salami ing jawab salam buat tashmital atisilan dongaake wong kang wahing ilal firahi itu muka maring rampung ditundasi wajah runan banter tartib wilak jahr in azana lamun azan soboman au aqoma utawa iqomah soboman di jamaatin krono jamaah krono yuk syariati adzan itu kan banter wajahrun nek adzan walem suarane lemah lembut wong lanang malah turu malah gak semangat udah fayam bagi monggo sayup jo opo isma wahidin aweh rungu wong siji jami'a kalimati ing sekabiane kalime adzan amal muadzinu anapun utai wong kang adzan awil muqimu utawa wong kang iqomah dinafsi krana awak dhewe ne muadzin karo mukim dinafsi krana awak dhewe ne muadzin mukim jadi salate dhewe ora jamaah iku fayak fihi mongko nyukupi hi ing niku muadzin aro mukim Fayakfi mongko nyukupi ing muadzin awal mukim apa isma'u nafsihi aweh ngrungu awak dhewe ne muadzin awal mukim faqat halih bloko wawaktun iki sing paling angel iki lho wawaktun sing paling angel abot iku iki lho wawaktunan manjinge wektu kadang adzan iku kadang terutama kadang subuh ya kadang urung manjing wektune kadang wis adzan dhisik kadang mesakne enek wong ning pasar ya ngesusu ning pasar adzan langsung napa salat ini adzan patokane kan wong awam biasane ngoten nek kula mboten kula maksudnya lek kula ya apa jenenge selain adzan barangku ndelok jadwal kula telaten kula ket cilik memang bapak ibu kula niku lek ngajari ngono oh iki apa jenenge urung manjing iki delok jadwal waktu sholat macam-macam ya enten sing ploso enten sing kalender ngoten niku terserah makane iso karo didelok oh iki update jadwal kadang wong muadzin terutama wong sepuh biasanya kadang wis pokoke kono adzan ngono kadang cepet-cepetan ya padahal gak ngerti mesakne cara wis urung manjing wektune kok adzan kan mesakne selak kesusuh ning pasar sholat lah kan salate gak sah itu hulu tegese manjinge waktu li ghairi adzani subhin ketuwi liyane adzan subuh li ghairi adzani subhin ketuwi liyane adzan subuh li anna dzalika qasunne adzan lan iqomah iku lil i'lami krana meruhake
Fala yajuzu mengko ora wenang apa dalik, wala yasihhu lan ora sah apa dalik. Qablahu ing dalem sadurunge wektu. Qablahu ing dalem sadurunge wektu. Amma adzanu subhi anapun utai adzane salat subuh. Iku fayasihhu mengko sah apa adzan. Min nisfi lailin awit saking separone wengi. Min nisfi lailin awit saking separone wengi. Guna mengecualikan adzan subuh ya kuwi boleh dilakukan pada napa nisfil lail. Tapi ora salate ya nisfil lail mboten. Adzane mawon. Adzane mawon. Makanya mengecualikan dukhul waktu ini mengecualikan adzan subuh karena ada adzannya dua. Pasunalan den sunake apa taswibun. Maca taswib. Napa? As-salatu khairum minan naum. Li adzanai subhin. Kedue adzan lorone subuh. Li adzanai subhin kedue adzan lorone subuh. Wa wa taswib iku ayakula yen to ngucap sapa muadzin ba'dal hayy alataini ing dalem apa jenenge sause hayy ala shalah hayy ala falah ba'dal hayy alataini ing dalem sause maca hayy ala shalah falah as-shalatu ngucap as-shalatu khairum minan ing lafat as-shalatu utai salat iku khairun luwih bagus minan naum tinimbang turu enek muadzin pas maca ngono kuwi tak titeni mbiyen rumah saku lho yo ini paling enak malah mancal kemul biasane as-shalatu khairum minan naum turu enak nah biasane critane ngono marrataini lawan rong ambalan wa yusawi bulan maca tasrif sapa muadzin ni adzani faitatin krono adzane salat qadha ini li adzani faitati subhin krono adzan qadha salat subuh wa kuriha lanten makruhake li ghairi subhin wa kuriha lanten makruhake wa tasrif li ghairi subhin kedue liyane subuh jadi gak oleh liyane subuh oleh tapi makruh tambahe ngono iki kruyuk wong sak kampung sampean salat apa maghrib mbok tambahi as-shalatu khairum minan naum mbok tambahi ngono wa tarji'un lan maca tarji' bi ayat dia gambare ento nekani sapa muadzin bi kalimatai syahadataini kelawan kalimah lorone syahadah loro marrataini kelawan rong ambalan sirron halih siri ai bihaitsu yasma'un lawan sekirane ngrungu sapa man wong koruba kang parek sapa man minhu saking muadzin urfan ing dalam umume qoblal jari ing dalam sadurunge banter bima kelawan adzan lan iqamah lil ittiba kelawan derek tindak lampah wayasihulan sah abadan biduni kelawan tanpa tarji wa ja'lu musabbihataihi lan sunah ndadekake pinuting lorone muadzin bisomahaihi ing dalem bolongan lorone kupinge muadzin nyekeli kuping napa pemusabihah disipin itu napa nutupi niku lho napa nutupi telingane jare niku ben suarane tambah banter bisomakahi kelawan bolongan lorone kupinge muadzin fil adzani ing dalem adzan dunal iqamati ora iqamah ana kono sene ja'lu iku ajma'u luweh ngumpulake li sauti maring swara qala dawuh sapa syekhuna in arada kula gak ada pengalaman kula niku jane suarane gak apik tapi pas liburan kepepet kali muadzin ini sami wangsul lah kula niku
Lirboyo niku enten masjid teng kalih setunggale sing teng masjid celak pondok sing setunggal masjidnya rada tebih. Nah niku kula kan adzan teng tebih niku. Rong tau adzan ning masjid niku kula dereng nate, ning musala nate. Rong tau adzan niku kan budale nek mboten itu jam sekawan lho, mak pedah mbuwalap kula. Rono tangi kula rada telat saiki. Mbuwalap mak pedah. Adzan niku lho adzan. Dilah teng mriku niku jane mboten anu pas wis santri-santri pun do wangsul tapi enten napa? Krana niku lho. Kula niku biasane kan wong nek tangi turu kan suarane napa serak-serak ya. Niku dilala kula adzan enten rong bis napa 3 bis ziarah. Dinteni iki agak adzan akhirnya adzane kula teko. Wah adzan. Lah niku kula lali gak ngombe. Suaraku pedot-pedot. Maksudnya kadang hayya 'alas shalah kadang pedot suarane sangke rai sangke ri mesti kan biasane sadurunge budal mesti ngombe sing akeh utawa ngombe banyu panas lah iso. Ya siji grogi sing loro apa jenenge ora tau adzan ngono kuwi dirungokne wah speaker tuh lah akhirnya ya Allah akhirnya setelah itu pengalaman ya akhirnya sebelum berangkat mesti tak usahain apa ngombene sing akeh gak ngono ngombe banyu panas ben suarane gak napa nafasnya rada panjang jadi suarane pas-pasan jane tapi yo piye meneh gak enek akhirnya yo dadi muadzin apa jenenge badal sing holat ora badal sing Pak mingkul gak badal holat rasaan wis ra apa-apa ngono kuwi pondok taswibun watarjun pun kala dawuh sapa syekhuna in arada lamun ngarepake sapa muadzin raf as-sauti ing banterake swara bihi kelawan niku wau adzan bihi kelawan adzan wa in ta'azzarat lamun dadi mundur apa yadun tangan ja'ala mongko ndadekake sapa muadzin al ukhra ing tangan kang meneh au sababatun utawa undur driji pinuduh jadi saumpama iso apa jenenge nggo cali tangan nganggo pinuduh ini gak iso ya sendi sing driji sing ndi wae tengah apa sing anu misal drijine sing tengah apa sing pinuduh ilang semisal gak enek iki terserah sing pundi mawon sunah mongko den sunahake sunah au sababatun untuk apa sababatun driji pinuduh ya sunah mongko den sunahake apa ja'lu ya dadekake liyane sababah mimbaqiyatil asabi saking sekerine berapa driji mimbaqiyatil asabi saking berapa driji oleh driji kelingking ya oleh apa jenenge apa iki jenenge sing cilik dhewe lho ya ora apa-apa saumpama drijine nek kuwi tok semisal wa sunna fi ma wa ala bisawab subhanakallah wa hamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa la ilaha wa sallam ya iman ala ya Rabbi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.